Tetot, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi iki aku ceritanya jadi sapam, bos. Jadi sapam nunggu Mbak Sita. Soalnya Mbak Sita cik apa? Cik loro bos iki bos. Iki aku jadi sapam karo Rizky, bos. Rizky, jadi Rizky iki keponakanku. Iki apa toh? Iya apa? Gay serial. Gay serial. Ini banyu adem apa banyu hangat? Dikit banyu iki. Banyu adem iki. Lha kok nganggo banyu adem piye ta? Kudune banyu hangat ya. Kudune banyu hangat. Lah iki nek apa? Mbak Sita lara iki neng kene no bos nunggoni terus ponanku sitok sing ndase kaya plonto iki. Syukuran kok iso kaya ngono iki piye tapi sapa sing nyukur? Sing nyukur sapa? Cukuran ning idane. Lah kok ngono to cukurane? Lho, Takon buta imisan tek. mbok kon butake pisan. Malah mbok kon butake, mbok kon gundul. Ya ketok lincip pondase. Hah? Ulang nang gurimu lho. Iki ngecam apa sereal? Ya sereal, sarapan pagi. Biar hidup lebih semangat, lebih apa? Lebih sehat. Jadi sarapannya sereal karo susu, bos. Tapi ngecame kleru kudune nganggo banyu anget. Iki ngecame ngawur ki, ngecame butuh enek banyu dicam. Lagi nggak nyapa, apa gak sekolah? Gak libur. Libur ya? Libur, bos. Iki sing tukang bateri Mbak Sita iki. Iki nek Mbak Bu nek nyeluk ki Bu. Ora kok iso nyeluk Bu piye nek nyeluk Bu? Mbu. Lho. Kok mbu piye ta? Mun nek biasa. Apa nyeluk pohno gak gelem kowe? Ada prene. Masa mau nyeluk pohno? Nah, jadi iki ponakanku bos, ponakanku Rizky, iki anake adikku, anake Mbak Rita. Iki sesuk sarapane sereal. Kok wong kutho iki, sarapane sereal iki. Jajan-jajan ini ben tak akeh iki. Entek akeh. Entek pira? Entek sarenteng. Entek sak renteng jere. Iki piye ta sikilmu piye wis anu burung? Malah gosong-gosongnya malah ketara iki lho bos malah gosong-gosongnya ketara ndingi urung sepira ketara iki ketara bos gosongnya cekluk-cekluk rasanya cekluk-cekluk iya terus ngomongnya kan iki meslek tok meslek terus malah cekluk-cekluk kan pindah gandune ndingi kemangan di sini mangan no wes mangan pindusa diarani apa wong loro ki ora loro diarani wong loro maneh seger kan kuwi. Maneh seger sing loro sikile. panas. Anget. Iki kudune iki aja mbok gowo anu, maksudnya mbok mlaku terus aja. Berarti dilemes-lemesno ning kene ae. Tapi terus nek piye ya? Gading wong teluang. Ya esuk. Jadi wong telu. Iki iso medun ra iso munggah kok. Kan marai WC-ne ngene mbok bos. Dung di WC dewi. Apa yang ngene iki? Karo ini ya. Monggo aku kok gak kuat. Gak kuat. Aku kok kuat. Kengkeng. Iya, cek lara. Wedi griming-griming ngono ta. Ora linu anu. Kriul ngono. Linu. Iki piye bos misale dipijet ngono piye? Dipijet tapi urate tok, ya to. Kudu dipijet urate tok. Dipijet urate. Nah. Soalnya engko tas samare apa to? Dingin kan urung pas maksudnya kaya urat. Kan urat sak jenis urat kan oke to, urat
kuwi, urat gedhi sing jurusan sing mburi. Terus urat banyu. Kuwi sing urat cilik kuwi kaya urat banyune kuwi tak sawari sing urung pas, jadi cek meslek. Ngono, Bos. Iki aku dadi sapam cah loro ya, Riz. Nembok nang sekolah. Iya, Mbak di sekolah. Piye gak sarapan sego? Nang sarapan sego? Ndek wis mangan. Terus ki mangan neh. Lagi besok lho ki. Ndek lagi tangi kan mangan. Lagi tangi jam 6 langsung mangan. Ngono, Bos. Tangi esuk langsung mangan. Iki sarapane kok iso sereal. Ngene piye to rasane iki? Nyicen. Mah, Jane Gak kuliner. susu campur anu kayak apa? Susu campur? dan Hmm. Jadi dudu ya? Kayak apa tuh kok seneng? kayak susu. Dudu kayak susu. Dudu kayak susu. Apa teh? Gak anu. Apa? Oh iya enak. Layak toh. Jendek iki sarapane ngono. Iki lho, Bos. Iki sing nek nunggu limbasita iki nek loro. Aku lorong tapi gak tahu. Gak tahu. Gak tahu metu. Ya wis ning kene iki glimbang, glimbung. Sekolahnya langsung lucu. Mulai sekolah nyucuk kene. Dikelimbang kayak gini kasur. Iya. Kok nyeluk pokoke budhe ya gak gelem, kok nyeluk puh ya gak gelem. Kayak kan nyelok epo. Budhe. Nang tak nyelok gede nane. Ma. Kok nyeluk nyeluk Bu. Lah jadi iki Bu terus nyeluke. Jadi terus nruntun sak enenge wong nyelok aku Bu. Kabeh wong ya. Sak anake kabeh anak-anake. Iya. Wong plon-plon kae nyelok aku yo Bu. Sak sing tuwek-tuwek kadang Bu kok. Kabeh sak sing tuwek nyelok aku Bu koyo wong pangkat. Dulu. Jadi kaya wong pangkat. Kayak Rizky kan ponakane gak Wajar. kabeh sak ngono. Dilebuk kabeh. Samaane Dika terus adik Dika Sing Ali Ali, ibuke kabeh terus adine Ali. malah Ayo Bu nyeluk. Alah kengko ning kene malah biyeng kok. Juluk-julukan lho, wedi sikilmu lho nek. Cek cilik, cah cilik kan ngono kae polane bisu. Ora keretak ngono ditindai. Iki bos iki aku ini ki karek lenga-lengo ki masih ta loro. Engko rencana aku meh apa ngarit. Terus baru mbah mepek gombal sak bayo. Karek kegiatanku ki nyapu terus isah gentian bos gentian aku jadi aku gentian sing isah nyapu umbah kayak umbah oh ya bos soalnya gantian Mbak Sita lagi sakit ya ganti aku sing ngenteni kerjaane Mbak Sita. Ngono bos. Pokoke wong urip keluarga kudu saling iso gentenan. Nek sing sitok misale lara ya sing sitok kudune sing demek penggihane. Kaya ngono bos. Lho. Mas segone. ujiane pintu sak Jam 9 pindu. Kurang kurang. Masa jenenge loro. Ya wong lara dengkule tapi lambe karo anune ora apa-apa kok. Ya malah ora mangan malah. Kayak sampe pindu. Ngan mangan.
ket ngising gendong. Lah engko sikile mari awake malah lemu. Ndek iki aku gendong alalah. Sampai kaya broyongan gitu loh. Ngere tangga ding aku yang mungkin. Ngising dadi gaene wong sak kampung. Kene lho Riz, kene lho ade ibuke kene lho. Direndengi pas gue digendong di video Mas Ari. Mas Ari. Kan di video ke? Tapi cek video nih. Dicek nang ngene. Benar ya, aku tak jalan video nih gobek. Aku wi gendong dingi sampai bayi. Barang sakmono gede nih lho. Kono lho Riz, ben ketok. Nah. Kene ben ketok. Aku iku cukuramu tok lho. Aku ngira cukuramu lho. Kaya pelontan LPG lho. Kuwi mending botak nimbang ngono kuwi. Ukuran iki Lah kok malah Gak boleh prengkop ya apa betul Apa muni yo ngono ae. ora apa wi nomor ibu. piye prengkop. Potong prengkop tari. Yo karo prengkop yo. Meraya. Lebih pomo apa? Pomo nganggo mangkok malah HP ta dikrudi mangkok terus dikewerik pas ngirim mangkoknya to. HP wi malah lucu wi. Lho ndas lincip lho kok malah dicukur mulih gitu lho. Malah kepengen Jan gumun aku. Mulai lah kok sing ngarep diak kuwi lho nggon kuncung lho. Tutup rondap. Tapi gak dijeluk blas wae, cukuran. Kan duwe bute. Aku tak tipisno sak nang kene kita terus kene tak syukur sithik terus botak misan tas dikrok-krok ngono. Prengkop ye. Ya, pengen iki. susuk nang nek ditarik wis sing piye ngono. Aja Oh iya. cukuran ki apa? Kowe dijalukan dhewe aja terus tukang cukure kowe manut tukang cukur aja. Kok malah kowe malah tukang cukur, lha wingi dicukur apa neh ngono kayak malah biye to. Tapi kris dawa rambutmu kuwi kris dawa. Dan mau cukuran lho mulai kok ora ndase dak lho sing ngarep lho. Nek cukuran ndine begal ya? Ngene sapa? Ngene Mas Ganteng. Sampeyan omongi Mas Ganteng aku cukur sing ndek mbiyen kae ngono ya. Lucu kae sangkrone sing guyu kabeh. Di ngono pos iki aku karo Rizky nunggoni Mbak Sita dadi sapam iki. Sementara iki dadi sapam Riz awake dhewe engko. Tapi Mbak Sita wis esuk wis mari. Undang mari to buke. Ngono lho. Pendang iso apa? Engko nek buke wis mari awake dhewe engko ndang iso masak gedhen. Nyate. Nyate apa? Ya nyate kambing. Ngono. Engko nek itu tetep suntuk mesisan. Apa? Mbah. Jadi ngono pos iki aku apa? Cek nunggoni Mbak Sita, soalnya Mbak Sita sikile urung apa kuwi? Urung normal iki. Apa cek lara kemeng. Iki aku nunggoni karo Rizky. Soale nek arep bet nguyuh cek gading. Ini posisi gak nek wong aku tetap kebingungan. Jadi iki aku sik nunggoni terus sementara. Nek cuma nggih ngadeg nang omah mlaku wis iso, alhamdulillah cuma nek adoh ku iso bos. Di ngono iki konten tak akhiri sampai kene. Makasih dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Ojo lali post di like, subscribe, di komen. Matur suwun kanggo panjenengan kabeh wis support channelku. Jadi ngono tak akhiri kontenku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tekor.